Qala ma'alifu rahimana fa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bikum fid dharaini. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-qismu salisu al-qawlu fi adabi suhbah. Al-qismu salisu utawi dunduman kang nomor 3 iku al-qawlu pembahasan fi adabi suhbati ing dalem tata kramane kekancan wal muasyarati lan srawungan mangal khaliqi sartane zat kang dadekaken ngaza wajala ngaza kang maha luhur wajalan maha agung wa mangal khalqi lan ing dalem meraken srawung sartane pira-pira makhluk. Adab suhbati iku tata kramane kekancan ma'allahi ta'ala sartane Gusti Allah ta'ala. I'lam ngerti sira. Ini adab bergaul nggih. Pertama bergaul dengan Allah. I'lam ngerti sira anna sahibaka ing teman setune kancane sira alladzi ya sahib iku la yufariquka ora misahi sapa alladzi ka ing sira fi hadarika ing dalem tingkah ana umahe sira. Fi hadarika ing dalem tingkahe ana ing omah sira. Wa safarikan lan lelungan sira wa naumika lan turu sira wa yaqdhatika lan melek sira. Bal fi hayatika balik ing dalem tingkahe urip sira. Wa mautika lan mati sira. Huwa kang utawi sahib iku rabbuka pangeran sira. Wasayyiduka lan gustine sira wa maulaka lan bendarane sira. Bendarane sira. Wa khaliquka lan zat kang dadekaken sira. Wa mahma dzakarta lan ing dalem kapan-kapan nuturaken sira ing rabbuk. Rujukannya ke rabbuka. Wa huwa mongko utawi rabbuka iku jali suka. Iku jali suka kang ngancani lungguh sira. Idqala nalikane dawuh sapa Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala. Ana jalisun man zakaroni. Ana utawi ingsun iku jalisun zat kang ngancani wong. Man ya wong zakaroni kang eling sapa man ing ingsun. Wa ma ing kasaro lan kapan-kapan nelongso apa kalbuka atine sira hazonan krana susah ngala taksirika ing atase pepeko sira fi haqi dinika ing dalem hake agamane sira. Fa huwa mongko utawi rabbuk iku sahibuka zat kang ngancani sira. Iku sahibuka zat kang ngancani ing sira. Wa mulazimuka lan zat kang netepi atine sira. Idqala tatkalane ngendika sapa Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala ana indal mukasirati qulubuhum. Ana utawi ingsun iku indal mukasirati ing dalem sandinge wong kang nlongso apa qulubuhum pira-pira atine al min ajli saking arahe ingsun. Walau araftahu mongko lamun makrifat sira ing Allah, makrifat ngerti nggih, haqqa makrifati kelawan sejatine makrifat ing Allah. La takhud tahu yakti ngalap sira ing Allah Alap-alap sahiban ing zat kang ngancani. Jadi Allah itu bersama dengan orang yang susah, orang yang sedih. Bersama dengan orang yang selalu mengingat Allah. Jadi di sini Allah menyampaikan bahwa kamu nggak usah sedih karena ada saya. Karena saya ada selalu di sampingnya. Artinya ketika kita mau curhat itu kepada Allah itu lebih aman. Ya. Allah apa? Karena Allah yang memberi solusi atas permasalahan yang kita hadapi. Nek sedih, ya. Dengan cara apa ya? Banyak zikir, banyak sholat, sholat hajat, ya, atau sholat fardu, banyak apa? Tepat waktu, kemudian banyak deres. Ya. Niki dhawuhe Allah sendiri, ana jalisun man di bawah saya itu bersama orang yang selalu mengingat saya. Dan ana indal munkasarati qulubuhum fi ajali. Dan saya itu bersama dengan mereka yang hatinya sedang rapuh. Fa illam taqdir lan lamun ora kuwasa sira ala zalika ing atase mengkono-mengkono ngalap kanca fi jami'i awqatika ing dalem sekabehane wektune sira, fa iyyaka mongko wedi sira an tukhaliya ing yen to ninggal sira lailaka ing wengine sira wa naharaka lan awane sira ngan waktin saking wektu tahlu kang sepi sira fihi ing dalem wektu limaula maring Allah kang dadi bendoro sira wa tataladzadzu lan ngrasa enak sira mangahu sartane Allah bimunajatika kelawan bebisik sira lahu maring Allah. Wa inda dzalika lan ing dalem mengkono-mengkono khalwat iku menyendiri nggih. Fa alaika mongko netepono sira anta ta'alama ing yen to belajar sira adab suhbati ing adabe kekancan ma'allahi ta'ala ing dalem sartane Allah Ta'ala. Wa adabuha utawi adabe suhbah iku itraqur ra'si dingklukaken sirah wa ngadu tarfi lan ngeremaken peningal ya. Wa jamul hami lan ngumpulaken sejo wa dawamu sumti lan langgengaken meneng wa sukunul jawarihi lan antenge pira-pira anggota. Jadi cara bergaul dengan Allah pertama apa caranya? Itrafu ra'si dengklukaken sirah. Banyak zikir ya. Ya baca subhanallah, baca la ilaha illallah ya. Ucapan-ucapan yang terpuji. Alhamdulillah. Wa ngadu tarfilan ngeremaken peningal. Ngeremaken peningal artinya apa? Jangan terlalu silau dengan dunia. Ya. Wa jamul hami ngumpulaken sejo, artinya mengumpulkan niatan yang baik. Wadawa musumtilan langgengaken meneng. Wa sukunul jawarihi lan antenge pira-pira anggota. Wa mubadaratul amri lan iki-iki lakoni perintah, melaksanakan perintah Allah minimal yang lakoni sing ana nang rukun Islam dilakoni ya, salat, puasa, zakat ya, haji nek memang sudah mampu niku dilakoni ya. Kemudian yang dilarang, contoh bahwa Allah itu melarang kita mencuri ya, zina, salah satu pintu zina ya pacaran ya. Kalau jenengan masih muda-muda ya. Kemudian apa? Mengambil bukan orang lain, ghasab ya. Wajtinabun nahi lan ngedoi larangan. Wa qillatul i'tiradi lan ngedikaken. Wa qillatul i'tiradi lan ngidikaken perlawanan. Artinya jangan menentang Allah. Alal qadari ing atase pestenannya apa, bahwa kita itu harus belajar dengan menerima takdir Allah. Ya. Menerima qada dan qadar dari Allah SWT. Apapun yang terjadi itu sudah menjadi takdir Allah. Menerima, ya. Wa dawamu dzikri lan langgengaken zikir, wa mulazimatul fikri lan netepi apa mikir-mikir, wa itsarul haqqi lan ngutamaaken hak ngalal batili ing atase batil, ngalal batili ngeriaken batil, wal iyasu anil khalqi lan megot mengarep-arep saking menungso, memutus mengharap kepada manusia, ya. Jangan terlalu berharap kepada manusia. Ini cara bergaul dengan Allah, ya. Cara serawung dengan Allah tadi yang sudah Ibu sampaikan, zikir, ya, angan-angan, mengutamakan hak daripada batil, kemudian memutus berharap kepada manusia. Kalau berharap kepada siapa? Kepada Pangeran, kepada Allah. Wal khusyu'u lan DPDP tahtal haibati ing dalem ngisor-ngisore wedi ing Allah. Selalu apa? DPDP selalu apa? Khudur tahtal hibah wal ingkisaru lan nelongso tatal haya'i ing dalem nalikane isin maring Allah. Wa sukunulan anteng ala hailil kasbi ing atase nalikane nyambut gawe. Siqotan krana kumandel bidomani kelawan nanggung bidomani kelawan nanggungnya Allah. Artinya ketika kerja itu ya tawakal. Kewajiban kita adalah ikhtiar, ya. Capaian hasilnya adalah nanti yang menentukan Allah, ya. Wa tawakkul lan tawakal atau pasrah ngala fadillahi ing atase kenugrahane Gusti Allah Taala. Ma'rifatan lan apa? Ngawruhi bihusnil ikhtiyari kelawan baguse pemilih, bihusnil ikhtiyari kelawan baguse pemilih Allah. Wa hadza utawi kila adab kula sakabehane hadza iku yang bagi sayukjo apa ayakuna yen to napa hadza ana iku syiaraka pengangku sira fi jami'il lalika ing dalem sekabehane wengene sira wa nahari kalan awane sira. Fainaha mongko temen sune adab al-madhkur iku adabu subati adabe kekancan mangasobihi ing dalem sartane kanca la yufariquka ora misahi sapa sahib ing sira wal khalqulan utawi makhluk kulihum sakabehane makhluk iku yufariqunaka bakal misahi sapa makhluk ing sira fi ba'di awqatika ing dalem sebagiannya pira-pira waktune sira. Ini yang ke bawah itu apa tata kramanya atau tata caranya bergaul dengan sesama makhluk. Adabul ngalimi utawi iki nerangkan adabe wong kang alim, wong kang ngerti. Wa ing kunta lan lamun ana sapa sira niku ngaliman wong kang alim, fa adabul alimi mongko utawi adabe wong kang alim iku al ihtilamu nrimo waluzumul hilmi lan netepi aris fil umuri ing dalem pira-pira perkara wal julusulan lungguh fil haibati ing dalem ngaku ngala sumtil wiqari fil haibati ing dalem ngaku-ngaku ngala sumtil wiqari ing atase sifat apes. Ma'a itraqi ra'si sartane dingklukaken sirah. Wa tarku takabburi lan ninggal gumedhe ala jami'il ngibadati ing atase sekabehane kawula. Illa ala zulmati ing atase illa ala zulmati angin ing atase pira-pira wong kang zalim. Zajran krana nyegah lahum maring zulmah ngani zulmi saking nganiaya. Wa isaru tawadungi lan milih andhap asor fil mahafili ing dalem pira-pira nggon perkumpulane menungso. Wal majalis lan pira-pira majlis. Wa tarkul hazli lan tinggal guyonan. Wa dunga batilan banyolan. Warifkulan welas bil muta'alimi kelawan wong kang belajar. Wa ta'ani lan alon-alon bil mutangajrifi kelawan wong kang kuminter. Wa islahul balidi lan bagusi wong kang bodho. Wa islahul balidi lan bagusi wong kang lan bagusaken wong kang bodho. Bihusnil irsyadi kelawan baguse nuduhaken. Wa tarkul hiridi lan ninggal muring-muring alai ngatasé balik. Wa tarkul anafati lan tinggal gumedhe min kaulin saking pengucap. Ngucap-ngucap la adri orang ngerti sapa ingsun. Wasarful himmati lan ngengok sejo ila saili maring wong kang takon wa tawahumi suali lan maham pitakonane sail wa qabulul hujjati lan rima hujat nggih wal inqiyadu lan manut lil haqi maring perkara kang hak warujuai lan bali ilahi maring hak ngindal hafwati nalikane luput wa manul mutakalimi lan nyegah wong kang belajar ngan kuli ilmin saking saben-saben ilmu ya dulu kang marati apa kulu ilmin ing muta'alim wa yajruhu lan nyegah muta'alim ngan ayurida saking yen to ngarepaken sapa muta'alim bil ilmi kelawan ilmu annafingi kang manfaat ghaira wajillahi ta'ala ing liyane ridhone Allah ta'ala wasudul muta'alimi lan nyegah wong kang belajar ngan ayastaghila saking ketungkul sapa muta'alim bi fardil kifayati kelawan fardhu kifayah qoblal firaghi ing dalem sadurunge rampung ngan fardil ngaini saking fardhu ngain wa fardul ngainihi utawi fardhu ngaine muta'alim iku islahu dhahirihi bagus-baguse dhahire muta'alim wa batinihi lan batine muta'alim bitaqwa kelawan takwa wa mu'akhadhuhu lan natarapine awake dhewek wa mu'akhadzatu lan natrapi awak-awakan nafsihi awak dheweke muta'alim wa mu'akhadzatu nafsihi lan natrapi awak dhewene muta'alim awalan ing dalem kawitane bitaqwa kelawan takwa liyak tadiya supaya yen to anut sapa al muta'alimu wong kang belajar awalan ing dalem kawitane bi amalihi kelawan pira-pira ngamale muta'alim wa yastafidalan ngalap faedah sapa muta'alim sabit sanian ing dalem ambal kaping pindho min aqwalihi saking pira-pira pengucape muta'alim. Tadi tentang bagaimana cara suhbatu ma'allahi ta'ala, Artinya apa? Bergaul dengan Allah atau adab bersama Allah itu yang pertama bahwa kita diperintahkan untuk menundukkan kepala, ya, bukan sombong. Dan penglihatan, kemudian fokus. Dan tidak melakukan sesuatu yang tidak berguna. Kemudian ketika Allah memerintahkan, artinya kita melaksanakan apa yang diperintahkan Allah, baik itu yang hukumnya wajib atau sunnah. Kemudian menjalankan hal-hal yang dilarang, mencuri, zina, minuman keras, ataupun perkara yang makruh. Contoh kalau makruh itu hukum asal makruh, kalau pasangan suami istri ya bercerai, ya. Kemudian tidak berpaling dari ketentuan Allah. Ada bahwa kita itu menerima apa yang sudah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selalu berzikir dan ngangan-ngangan apa yang diberikan oleh Allah, nikmat. Contoh bahwa Allah itu memberikan nikmat kepada kalian, diberi kesempatan untuk mondok. Coba di pondok itu kamu tidak dibebani untuk minimal pekerjaan rumah, ya enggak? Kalau di rumah aku mungkin kamu harus nyuci piring, nyuci baju, ya. Tetapi di pondok itu Allah memberikan kesempatan kalian untuk belajar. Nama bok, nang pondok pegawai napa? Maca Quran, deres, nggih. Uangnya kurang dikirimi lagi sama orang tua. Itu salah satu nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Dengan orang tuamu memberikan kesempatan kalian belajar di pondok. Jadi bahwa ketika kamu di pondok itu jangan berpikir ini adalah siksa, tapi bukan, tapi nikmat. Tidak setiap orang itu diberi kesempatan untuk belajar mondok. Ya. Sampai jenengan bisa mungkin yang mau sudah tamat 2 tahun, 3 tahun, ya. Dengan nikmatnya kalian menahan rasa kangen dengan orang tua, ya. Rasa tidak betah sampai bisa pada titik sekarang. Sing lagi ujian berarti wis lewati 3 tahun itu nikmat. Ya. Kalian di pondok belajar tentang bagaimana sholat. Wong nang pondok boten sholat wong di absen, ya. Boten kegiatan, boten ngaji di absen, boten deres di kena takzir. Ya. Mungkin kalau di rumah orang tua yang akan mengingatkan. Di pondok ada aturan yang mengingatkan. Kalau pergi harus izin. Tidak bisa hidup sekarepe, semua ada aturannya. Kemudian kalian diperintahkan untuk lebih mendahulukan sesuatu yang hak dibanding yang batil, yang betul sama yang salah, yang betul dilaksanakan yang baik, yang salah ditinggalkan. Kemudian tidak tergantung kepada selain Allah, selalu bergantung kepada Allah. Contoh bagaimana ketika kalian belajar ngapalno subuh tangi nggih deres, satu ayat kamu bolak-balik mungkin sampai 3 kali urung apal, 7 kali urung apal, nggih, 11 kali, 21 kali, sampai 41 kali. Itu satu ayat, nggih. Kalian bolak-balik. Atau ngaji satu lembar dibola-baleni ping 5. Itu hanya di mana? Di pondok. Ya. Karena apa? Bahwa kalian itu difokuskan untuk belajar. Ya. Ibu dulu pas ngaji Quran bin Nazar, satu lembar itu ya dibolak minimal tuh 5 kali. Bar bin Nazar. Bacanya tartil. Ngaji bin Nazar sama Bu Nurlaila Soleh. Allahumma firlah warahmah. Sama kan di pondok kayak gitu, ngaji dari bismillah ya, dibola-baleni sampai apal. Kemudian ketika kalian sudah ikhtiar, tinggal memasrahkan sesuatu kepada Allah. Capaian hasil saya itu Allah yang akan menentukan. Yang penting kita sebagai hamba ikhtiar dengan cara belajar. Mungkin ada yang 3 tahun sudah 10 juz atau sudah selesai, ada yang baru 5 juz. Tetapi ikhtiarnya kan selalu, meskipun mungkin capaiannya tidak mesti sama. Kemudian adabul muta'alim. Adabnya orang yang berilmu. Kalian itu adalah menuju orang yang alim. Oke? Okay? Alim artinya apa? Orang berilmu. Baik ilmu umum atau ilmu agama. Pertama, bahwa kita selalu bersikap lapang dada. Fa adabul muta'allimi mangalim ayyabtada'a bitahiyati wassalam wa ayyuqalila baina yadayhil kalam. Ya. Bersikap lapang dada atau bersabar atas semua hal yang datang dari murid. Ya. Contoh di sini, contoh saya sebagai pendidik gitu. Bagaimana seorang guru itu harus sabar dengan pola lare. Mungkin ada ketika saya apa, baru mulai ngaji, baru yang datang untuk ya, ya apa enggak? Tapi bagaimana sikapnya seorang alim itu adalah harus sabar. Baru salam di kelas, "Assalamualaikum," baru menyampaikan apa, "Assalamualaikum." Coba. Sampai mungkin gurunya itu sampai membuat aturan, nanti kalau kamu masuknya itu lebih dari 10 menit, kamu belajarnya di luar. Biar apa? Biar anaknya disiplin, tidak mengganggu ketika guru menyampaikan materi. Saking sabar. Artinya apa? Bahwa ketika guru masuk ya diusahakan murid sudah masuk dulu. Kemudian senantiasa bersikap bijak, harus bersikap bijak. Ini adalah salah satu adabnya orang yang berilmu. Tidak memarahi ketika ada murid yang susah menerima materi, bebal. Harus apa, lebih telaten. Ketika besok kalian menjadi orang yang alim, contoh kalian posisinya di pondok menjadi pengurus, ada anak baru yang masih belajar apa, iqro ya. Dia kudu telaten, kudu telaten, kudu sabar. Belajari anak-anak yang belum bisa. Adabul walidi ma'al walidain. Oke. Sebelum ke adabul walid, masih salah satu adabnya muta'alim ya, bahwa orang alim itu ya harus memberikan contoh yang baik ya, yang jelas. Memberikan contoh yang baik, memberikan sesuai apa yang disampaikan. Meskipun ya memberi contohnya sedikit-sedikit ya, tidak bisa langsung. Yang jelas bahwa orang alim itu harus sabar atas apa, ketika menyampaikan ilmu, kemudian memberikan contoh yang baik ya, memberikan suri tauladan kepada murid-muridnya. Adabul waladi utawi iki neraken tata kramane anak ma'al walidaini sartane wong tua loro. Adabnya seorang murid, anak, adabnya seorang siswa kepada walid ya. Adabnya seorang anak kepada kedua orang tua. Wa in kana lan lamun ono laka iku kaduwe sira sapa walidane wong tua loro, fa adabul waladi utawi adabe anak ma'al walidaini sartane wong tua loro iku ayyasma'a yen to ngrungokaken sapa walad kalamahuma ing dawuhe walidaini, wa yaqumu lan ngadeg sapa walad. Liqiyamiha krana ngadege walidaini. Wa yamtasilu lan anu sapa walad li amrihima maring perintahe walidaini. Wala yamshi lan yen to ora mlaku sapa walad amamahuma ana ing ngarepe walidaini. Wala yarfa'u lan ampun banteraken sapa walad sautahuma ing suarane walid, sautahuma ing suarane walad fauqa aswatihima ing dalem sanduwure suarane walidaini. Wa yulabbiya lan yen to jawab sapa walad dakwatahuma ing pengundange walidaini. Wa yahrisu lan lubo sapa walad ngala mardhatihima ing atase nyupriye pira-pira ridone walidaini. Wa yahfidu lan ngasoraken sapa walad lahuma maring walidaini janahan ing janahadzuli ing lambung kang ina, janahadzuli ing lambung kang ina. Wala yamunna lan ora ngundat-ngundat sapa walad alaihima ing atase walidaini bil birri kelawan kebagusan lahuma maring walidaini. Wala bil qiyami lan ora jumeneng sapa walad li amrihi makrana perintahe walidaini. Wala yang duran ora ningali sapa walad ilaihima maring walidaini syarzan kelawan peningal apa? Melorok. Melorok ngerti? Hah? Melorok apa melirik? Kalau melirik kayak gini, kalau melorok kan kayak gini ke atas. Mripate diperlebar. Melorok. Wala yuqattib lan ora merengutaken sapa walad wajahu ing raine walad fi wajhima ing dalem wajahe walidaini. Wala yusafira lan ojo wala yusafira lan ora wala yusafira lan ora lelungan sapa walad ila biidnihima angin kelawan idine walidaini. Niku nggih adabnya bergaul dengan orang tua. Semua punya orang tua. Saya juga punya orang tua. Orang tua saya sudah sedo, meninggal. Bapak meninggal pas saya mondok setengah tahun, 95. Ibu kemarin 2023. Ya. Jadi pertama, kamu harus mendengarkan apa yang disampaikan oleh orang tua. Oke? Tidak boleh membantah. Ketika ada sesuatu yang tidak bertentangan dengan larangan Allah, kecuali hal-hal yang bertentangan dengan syariat. Ya. Contoh, kamu dilarang sholat, kamu diperintah untuk mencuri, ya. Kamu boleh membantah dengan cara yang halus juga. Kemudian berdiri di depan orang tua, ini mboten sae, nggih. Jangan sampai berdiri di depan orang tua, kecuali kamu kalau depan orang tuamu ya DP-DP. Ya. Kemudian selalu melaksanakan perintahnya orang tua. Yang penting bahwa perintah tersebut tidak bertentangan dengan syariat. Ya. Atau bertentangan dengan larang. Artinya kalau diperintahkan untuk melanggar larangan Allah, melanggar perintah Allah, ya kamu harus mengingatkan dengan cara yang baik. Meskipun orang tuamu beda agama, okay? Meskipun orang tua beda agama, kamu harus tetap baik pada orang tua. Tidak berjalan di depan orang tua, kemudian tidak mengeraskan suaranya. Karena orang tua itu sangat sensitif, okay? Dan dosa besar ketika kita mengeraskan suaranya kita, apalagi sampai membentak. Wala taqul lahuma uffin. Menjauh apa, berkata ah saja juga tidak boleh, apalagi kamu sampai memukul. Naudzubillah min dzalik. Banyak kasus ya, orang tua disiksa, dijejek, atau ada orang tua dibunuh, itu sudah neraka baginya, bagi anak tersebut. Kemudian harus menjawab apa yang dipanggil, apa yang di "Mas, dalem, Bu." Jangan merek. Kemudian selalu bersikap lemah lembut kepada orang tua, tidak mengungkit-ungkit apa yang sudah kamu berikan kepada orang tua. Orang tua mungkin kamu sudah ngasih apa, kemudian diungkit-ungkit, itu tidak boleh. Orang tua sudah memberikan banyak kepada kita, mempertahankan hidupnya. Coba jenengan pas kecil disusoni, mereng kanan sampai kesel mereng kiri, malam-malam harus bangun. Itu dari kecil sampai 2 tahun. Wong tua ke akeh masuk angin ya. Karena sering begadang. Belum nanti pas latihan jalan, pas tidak mau makan, bagaimana repotnya orang tua. Ya. Sampai dia ngertos hibah. Hibah ngertos? Pemberian. Pemberian itu tidak boleh diminta lagi kecuali pemberian orang tua kepada anak. Jadi kalau orang tua memberi satu kepada anak, dia minta lagi itu boleh. Tetapi kalau temanmu memberikan sesuatu, kemudian diminta lagi, itu tidak boleh. Tetapi kalau orang tua boleh. Kemudian tidak model jenengan melihat orang tua melorok, oke, atau marah sama orang tua. Kemudian tidak bepergian kecuali izin. Ketika mau pergi-pergi itu harus izin. Mau kemana izin, ya. Bang jenengan dilatih dari kecil kayak gitu, ya. Mau kemana-mana harus izin. Ibu punya anak dua, Nazil sama Ain. Sama, karena sudah dilatih dari kecil kalau mau pergi-pergi itu izin. Bu mau ke sini, mau ke tempatnya mama yang ngomong. Bu mau kemana itu selalu izin. Jangan sampai kita pergi kemanapun tidak izin. Kamu mau kemana harus izin. Karena apa? Ridhomu itu ada di ridho orang tua. Walimu itu di rumah. Ya. Minta ridho sama orang tuamu. Ya. Saya masih ingat betul ketika orang ibu kan sudah apa ya, sudah kondisi sering ngedrop. Ya. Selalu mendoakan supaya apa, anak-anaknya soleh-soleha. Karena kebetulan pas anak saya mondok itu, anak ibu mondok, orang tua masih ada. Ma, Aim sama Nazil mondok, Ma, minta doanya. Ya. Didoakan rezekinya lancar, usahanya lancar. Ya. Sama. Mintalah doa kepada orang tua. Ketika contoh mungkin orang tua itu selalu mendoakan ya, untuk kebaikan kalian. Tapi kalian juga minta, Bu, aku apalannya angel, dongakna ya Bu. Bu, aku ngenang kelas ngantukan, doangnya ibu aku sehat. Selalu minta doa kepada orang tua, minta ridhonya. Ya. Mumpung orang tuamu masih ada. Ya. Minta ridhonya. Asnafusani. Asnafun nasi utawi ikilah pira-pira pantane menungso, golongane mengso fi ngalaqati ing dalem hubungan bil mar'i kelawan awak-awakan. Wa lam lan ngerti sira anan nasa ing temestune menungso ba'daha ulai ing dalem saise mengkono-mengkono. Saya ba'da haula'i ing dalem sawise pira-pira wong kang den tuturi. Fi haqqika ing dalem hake sira iku salasu asnafin ana telu pira-pira pantan. Jadi ini macam-macam manusia, macam-macamnya wong ya, yang kaitannya dengan sesama manusia, dengan seseorang. Imma asdiqain, ana kalane sanak raket saudara. Wa imma mangarifun, lan ana kalane kenalan. Wa amma mujahilun, lan ana kalane pira-pira wong kang bodho. Jadi serawung bergaul dengan orang itu ini dibagi tiga. Ada kita bergaul dengan saudara sendiri, dengan saudara asdiko. Yang kedua bergaul dengan orang yang kita kenal. Ya, contoh kamu teman dengan teman. Jadi saudara ya kakang, yayu, ya. Kemudian teman dengan teman, baik mungkin teman sekolah, teman di pondok, teman di sekolah aliyah, MTS dulu ya. Ada orang yang kita kenal, tetangga. Wa amma mujahilun, nan wong kang pira-pira wong kang bodho. Artinya wong kang bodho itu orang yang tidak kenal, orang yang tidak kita kenal. Contoh mungkin di perjalanan, kamu naik bis. Mau kita berjalan dengan orang yang tidak kenal ya. Kamu jalan-jalan ke Malioboro ketemu sama orang yang sama-sama pendatang, itu apa orang yang tidak kalian kenal. Adabul alaqati utawi adabe hubungan bil ngawam kelawan pira-pira wong kang ngawam. Al majhulina pira-pira wong kang den bodhoni. Fa in buliyat mongko lamun den coba sira bil awam kelawan pira-pira wong kang awam al majhulina kang den bodhoni, fa adabu majalisi fa adabu mujalasatihim mongko utawi adabe lelungguhan kelawan wong awam iku tarkul haudi ninggal manjing gunem. Ini cara bergaul dengan orang yang belum kalian kenal ya. Bil majhuli tarkul haudi tinggal gunem, tinggal manjing gunem fi hadisihim ing dalem cerita-ceritane ngawam, wong awam. Ngawamul majhulin rujukannya ke situ. Waqilatul isghaib lan kidik-kidike ninglingaken ila arajifihim maring pira-pira ceritane, cerita alane wong awam. Pertama, kamu harus meninggalkan ikut-ikut berbicara ya. Contoh ada orang berkumpul, kalau itu ada orang lain kamu ikut nimbrung. Nek bahasa anak kita ya, bahasa saiki ya nimbrung. Ya. Pada itu orang yang tidak kita kenal. Kemudian yang kedua, kamu jangan terlalu peduli, tidak memperdulikan cerita mereka. Baik itu ya mau cerita apik atau cerita elek ya. Ora usah ikut-ikutan. Aduh, ibu semutan. Wataghafulu lan nglalekaken, nglaleke tidak peduli. Wataghafulu lan nglalekaken ngama saking perkara ya jadi kang lumaku apa min su'i alfadhihim saking olone pira-pira lafale ngawamil majhul. Jadi ketika mereka berbicara kotor, berbicara jelek ya kamu abaikan, gak usah ikut campur. Wal ihtiraju lan reksongan kasroti liqaihim saking akeh-akeh tetemu ngawamil majhul. Artinya memperkecil, menjaga untuk tidak terlalu banyak interaksi dengan mereka. Wal hajati lan tetemu ilahi maring Ngawamul majhul. Wan tambihunan ngelingaken ngala mungkaratihim ing atase pira-pira kemungkarane ngawamil majhul. Kemudian mengingatkan ketika memang mereka melakukan sesuatu yang mungkar, buang sampah sembarangan, merusak, nggih, itu boleh. Wal dengan cara apa? Bilutfi kelawan alus. Wan nusilan mituturi kang bagus. Ngindaroja il qabuli ing dalem nalikane ngarep-arep den trima minhum saking ngawamul majhul. Ya, memberi peringatan ketika mereka melakukan kemungkaran, kamu boleh mengingatkan dengan cara yang baik, halus nggih, dinasehati, nasihat yang memang mudah diterima oleh mereka. Adabul alaqati utawi iki adab hubungan bil ikhwani kelawan sedulur wal asdiqo ilan pira-pira sanak raket. Ini cara serawung atau bergaul dengan saudara, baik saudara dekat atau saudara jauh. Wa mal ikhwanu lan apa utawi pira-pira sedulur wal asdiqo ulan pira-pira sanak raket. Fa alaika mongko ing atase sira fihim ing dalem ikhwan wazifatani utawi penggawean ajeg loro. Al wazifatul ula utawi penggawean kang pertama iku syurutun pira-pira syarat. Iku syurutu subati pira-pira syarate kekancan. Wasodaqati lan sanak saudara, sanak kerabat nggih. Ahaduma utawi salah sijine wazifatane iku atadluba yen to nyupri sira awalan ing dalem kawitane syurutul subhati ing syarate kekancan wasodaqati lan sanak. Fala tu akhi mongko aja seduluran sira ilaman angin wong, ilaman angin ing wong yasluhu kang bagus sapa man lil ukhuwati maring den gawe sedulur wasodaqati lan den dadiaken saudara sanak. Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, almaru utawi awak-awakan iku ngala dini khalilihi netepi agamane kekasih mar'u. Fal yangdur, mar'u rujukannya ke atas nggih. Fal yangdur mongko becik ningalo sira. Seset. Fal yangdur mongko becik ningalono sapa ahadukum salah sijine sira. Azan sini? Oh. Man ing wong yukhalilu kang ngasihi sapa man. Fa idza talabta lan ing dalem nalikane nyupri sira rafiqon ing kanca liyakuna supaya ana sapa rafiq ana iku syarikaka kang nyukutoni ing sira fi ta'alumi ing dalem belajar wa sahibakalan ngancane ing sira fi amri dinika ing dalem perkarane agamane sira wa dunya kalan dunyane sira farangi fihi farangi lan ngreksa sira fihi ing dalem rafiq. Al ula utawi kang kawitan iku al ngaklu dening akal. Fala khair iku al ngaklu ngakal nggih. Fala khair mongko ora ana kebagusan iku maujud fi subatil ahmaqi ing dalem kekancan wong kang kumprung. Fa ilal wahsy mongko maring gersah sira, gersake napa? Atine mboten enak nek gersah nggih. Wal qatingatilan kapegot. Yarji'u ningali sira, yarji'u bali sira, maaf, yarji'u bali sira. Yarji'u bali sapa akhiruha akhire suhbah, wa ahsanu ahwalihi utawi luwih bagus-baguse tingkae ahmak iku ayyadurroka yen to bahayani sapa ahmak ing sira, wa huwa utawi ahmak, ahmake wong kang kumprung iku yuridu ngarepaken sapa ahmak ayanfa'aka ing yen to manfaati sapa ahmak ing sira, wal aduwu lan utawi musuh sapa al aqilu wong kang duweni ngakal. Wal adu utawi musuh al aqilu kang duweni ngakal iku khairun luwih bagus minas sadiqi tenimbang kanca al ahmaqi kang kumprung. Teman yang berakal itu lebih baik dibanding teman yang bodoh. Maaf, musuh yang berakal itu lebih baik dibanding teman yang bodoh gitu kan. Kala ngendika sapa Aliyu, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Oke. Fala tasablan ojo kekancan sira akhol jahli ing sedulur kang bondo. Wa iya kal wedya sira, wa iya lan wedya sira ing akhol jahli. Faka mongko pirang-pirang min jahilin saking wong kang bodoh arda kang rusak sapa jahil haliman ing wong kang aris hina akhahu ing dalem nalikane seduluran sapa halim ing jahil. Karena berteman dengan orang yang pintar itu, orang yang berakal lah nggih, minimal itu apa? Ada sharing. Kena nggo tukar kaweruh, bisa saling tukar pengalaman, saling tukar ilmu, mengarahkan gitu kan. Yuqasulan den padaaken sapa almaru awak-awakan bil mari kelawan awak-awakan kaweneh idza ma ing dalem nalikane idza mal mar'u ing dalem nalikane awak utawi awak-awakan iku masya'u iku ma syahu madani mar'u ing mar'u kang weneh kahad win na'li kaya uliyeh benerine sandal kiwa bin na'li kelawan sandal tengen. Idza mana'lu ing dalem nalikane sandalan bener khoda'u idza mana'lu ing dalem nalikane utawi sandal iku khoda'u beneri naklu ing nakla kang weneh wali syai'i lan iku kados wiji-wiji minasyai saking sewiji-wiji kang weneh maqayisun utawi pira-pira pepadan wa asbahun lan pira-pira serupa walil qalban iku kaduwe ati ngalal qalbi ing atase ati kang weneh dalilun utawi pertanda hina yalqahu ing dalem nalikane tetemu apa qalbun ing qalbun kang weneh. Di sini sahabat Ali ngendika, wala tashab akhol jahli wa iyyaka wa iyyahu. Janganlah bersahabat dengan orang yang bodoh. Nggih. Jauhilah beberapa orang yang bodoh. Karena apa? Mereka akan merusak orang bijak saat ia menjadikan sahabat. Artinya bahwa apa? Ketika kita berteman dengan orang yang bodoh, ya maka kita seolah menyamainya. Ya, contoh gini, tidak hanya bodoh, artinya orang yang jelek ya. Jenengan berteman dengan orang yang kelakuannya jelek, yang tadinya kalian itu baik, mungkin contoh gini, kalian itu orang yang rajin belajar, Rajin deres, rajin sholat tepat waktu. Oh, kemudian jenengan gaul karo kanca sing tidak seperti itu. Lama-lama di bawah alam sadar jenengan itu akan mengamini apa yang mereka lakukan. Nggih. Suwi-suwi jenengan akan menjadi sama seperti mereka. Maka bertemanlah dengan orang yang ngalim, orang yang pinter. Karena apa? Jenengan sama lama-lama akan menyamai dengan mereka. Paham dari Ibu yang sampaikan? Hah? Berteman dengan orang yang jelek itu, jelek tingkah, jelek akhlak itu sama seperti gini. Kamu punya air tuh, punya air segelas. Kamu tetesi air ini, air garam, tetesi satu garam, akan asin semua apa tidak? Kan asin, sama seperti itu. Ada bahwa teman itu sangat berpengaruh kepada kita, kepada kepribadian kita. Nek jenengan berteman dengan orang yang baik, maka kalian akan menjadi baik. Jangan berteman dengan orang yang tidak baik akhlaknya, lama-lama jenengan akan bisa berpengaruh, bisa, maaf, terpengaruh oleh mereka. Ya. Kecuali kalau kalian memang sudah menjadi orang yang kuat. Ya. Orang sing bocah sing asih kegawan. Kegawan kanca. Maka carilah teman yang baik biar kamu jadi baik. Jadi berteman dengan circle yang sesuai. Wong pengen seneng deres, bertemannya karo wong sing penggaweane seneng game-gamean. Ya apa enggak? Kamu kalau pengen jadi anak yang pinter, ya gaul dengan orang yang pinter. Minimal kamu tahu, oh, kayak mbak kayak pinter no, kepriye cara belajar ya. Karena orang orang yang pinter itu dia waktunya itu tidak habis untuk melamun, tidak habis untuk melakukan hal yang tidak berguna. Tetapi banyak belajar, akeh maca bukune, ya. Hubungan dia dengan Tuhannya dekat, rajin tahajud, rajin deres itu. Ibu punya teman namanya tuh Bu Zulfa. Sekarang kita dia dokter. Ya. Sudah berarti sudah S3 ya. Sedang mau apa, ke profesor. Dari aliyah kita bareng aliyah, kemudian kuliah di Unuga bareng. Dia ada dosen, saya jadi guru. Dia itu belajarnya, jadi dia tuh menjadi orang yang kutu buku, ya. Banyak baca. Setiap hari ada waktu untuk membaca, selalu dia sempatkan. Dan hubungan dia dengan Tuhannya itu, jadi di tasnya itu selalu ada Al-Quran, ya. Selalu ada Al-Quran, Al-Quran kecil. Gerjaman bin ya separuh niki lah dan di Al-Quran. Terus tahajudnya, kemudian apa? Sholat duhanya. Sampai dia pada titik bisa menjadi dokter. Kalian bisa sama seperti itu ketika memang, jadi kita bisa belajar dari orang-orang yang sukses. Nek jenengan gaul karo orang sing ora bener, apa yang mereka lakukan mungkin awal-awal kayak jenengan tidak cocok, ya, tidak cocok dengan mereka yang kudune belajar malah game-gamean, kudune belajar malah nyopong. Kalian pertama itu tidak cocok, tapi ketika jenengan kos rawung dengan mereka ora cocok, tapi suwi-suwi alam sadarmu itu akan mengamini, mengiyakan apa yang mereka lakukan. Suwi-suwi jenengan melu, jenengan jadi kegawa. Kalau kamu pengen sukses, gaul dengan orang yang sukses, biar aura positifnya jenengan katut, nggih. Jangan pengen deres kok apa, pengen hafalane cepat seperti kakak-kakak kamu, ya dia berteman dengan mbak iku oleh hafalannya cepat dan bareng ke kalian iku dilihat bagaimana cara mbak itu tuh hafalannya kok cepet, nek maca kitab kok apa bisa dipahami, bagaimana cara belajarnya, kayak gitu. Itu cara bergaul. Meskipun jenengan di pondok itu kan, di pondok orangnya macam-macam. Ana sing seneng belajar, seneng pegaden ndopok, nggih. Cerita terus. Kadang ada yang geng-gengan. Tapi insya Allah di Ribat nggak ada ya. Kamu kalau pengen sukses, gaul dengan orang yang sukses. Kamu akan ke bawah. Tapi kalau kamu pengen menjadi orang yang biasa-biasa saja, ya gaul dengan orang yang biasa-biasa saja. Oke? Karena teman itu sangat berpengaruh kepada apa, kesuksesan jenengan. Oke, lanjut. As-tsaniyatu utawi kang kaping pindho iku husnul khalqi, baguse pekerti. Pun sampai mriki pun jam 13.46. Wallahu a'lam bishawab. Insya Allah 2 hari lagi selesai ya, Mbak, Mas, Mas dan Mbak. 2 hari lagi selesai. 2 hari atau satu kali. Kalau mau hataman besok, tapi ini waktunya harus lama. Insya Allah 2 hari ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu wa amilus sholihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.